Apa itu? Limbok Canggih. Limbok Canggih. Disingkat menika. Sowan wonten ing Tok Sari Ngadi Gunung. Ngadi Gunung Tok Sari menika nderek donga kagem warga. Tok Sari menika mugi-mugi pinaringan panjang yuswa Pak Bu. Sehat selalu, lancar anggenipun nyambut damel. Napa kemawon? Biasanipun nek mriki pakaryanipun napa petani? Petani. Nggih, petani tembakau nggih. 80% petani, juga pengusaha. Leres menika. Ingkang kagungan dalem niki wau usahanipun berambang goreng, Mas. Dari Jakarta. Lajeng wau nggih wonten mbako kathah kok, Pak. Nggih, wonten kamar nika wau srintil-srintil mbakone. Nggih, mbakone kula mrika nggih srintil, Pak. Nggih, cemeng nika warnanipun. Sami kalian mriki? Nggih. Sami ya. Nggih, pokoke mrika mugi-mugi panjang yuswa nggih, Pak Bu. Menika tuan rumah, Mbak. Nggih. Pak Tuwar niku riyen nggih rawuh wonten gubuk kula Klego mrika. Niki ngersake lagu dangdut kalau wau. Oh, dangdut. Nggih. Dudet. Ugi ngersake kanca tani. Pilih di antara satu. Lagunya kalau dangdut kerinduan. Oke. Duetnya sama siapa ini? Oh, kathah mangke kan duet. Oke, derek kemawon kalian Mas. Mengke niku pengrawit juga banyak bisa lagu kerinduan. Mangke warga masyarakat ing Tok Sari mriki nggih wonten kepareng badhe duet bebas. Niki karawitan Sedya Laras niki riyen. Sedya Laras. Senem-nem, Mbak. Nggih. Senem-nem. Ibuke kula riyen asring kalih bapak-bapak menika. Nggih. Nak cara ngen kula, Mbak, anggere ya kula pun tuwa niku kula mateni ya, Mbak. Mboten disumet mawon. Lho, dipun mateni penyakite dan sehat sedaya. Jenengan kok ya ngono lho. Nggih, monggo lagunipun derek kemawon. Kanca tani menapa kerinduan? Mau kerinduan kalian sinten? Monggo. Monggo, mbok saking pemuda wonten yang pareng badhe ngaturaken kerinduan, nak orane tak duetane dhewe. Oke. Monggo. Napa kalih siapa? Oke, Pak RT mbok bine. Pak RT ya, Pak RT. Pak sinten ini kok kesupen kula asmanipun. Nggih, monggo kerinduan dipun aturaken ugi. Dipun selang-seling mangke nggih langgam ya dangdut. Kula mboten sang wedi lho, Pak. Wah, jan. Tidak mriko ora apa-apa, Mbak, bebas. Nggih. Nggih, Gusti Pak RT menika. Niki Pak RT. Nggih. Sinten Pak Dito? Kula mboten nyokot lho, Pak. Pak Sujiyo. Pak Sujiyo. Mobilnya Pak Sare. Nah, Pak RT ra kerja Pak Sare. Pak Suryono iki wis nate karo nyong nang Wonosobo arene, Pak. Nah, monggo. Oh iya, ya derek pokoknya langsung Pak Suryono atau Bapak Pak Jiono, padha-padha meneng nopo guringan. Nggih. Nek aku jane pingine karo Mbah Tarjan. Dewatok wae ucul jane. Niku karepe ngono ya kaya-kaya Pak Tarjan iki, Pak. Niku kanu napa? Tanpa gigi, Pak. Niki Mbah Tarjan. Lagunipun menapa, Mas? Kerinduan? Napa lagune? Puspita Nala. Oke, monggo. Bekalipun tasih merunggan mriko. Mangke pamundhut-pamundhut kula ratani sedaya. Puspita Nala keten musik. Sedya Laras. Bapak nyuwun Puspita Nala menika Kang angkitanipun adik saya dari Bejen, Mas Akbar Handoko. Oke, siap. Semoga Mriki Bapak. Puspita Nala dipun aturaken.
Dalu menika sampun kemarin siaraken langsung. Wanodyo ayu utama gambar arumi kusuma bulan leng-leng roto agawe sensuing tolong Aku
napa-napa nek Nak mari koncone ya, Pak. nek jenengan boten riko. Nggih menika tekan babak tekan pilis Laris. Ya berkah barokah nggih, Pak. Amin. Nggih, sampun menika kula Nggih, angkara mriki. giliranipun penyanyi kita. Oke, ada 2. Monggo ingkang ngagem selayar hitam, pakai jaket hitam, Patrice Beneng saking Palgar berdiri. Oke.